Wa ma mana'an nasa ay yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu ab'atsallahu basharar rasula. Qul law kana fil ardi malaikatu yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakar rasula. Qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Wa may yahdillahu fahuwal muhtad wa may yudlil falan tajida lahum awliya'a min dunihi wa nahsyuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyaw wa bukmaw wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Dzalika jazaa'uhum bi annahum kafaru bi ayatina wa qalu a idza kunna 'idhaman wa rufatan a inna lamab'utsuna khalqan jadida. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'an nas. Wa ma mana'an nas, wa ma mana'alan ora ngalang-alangi, ora menghalangi, ora dadi aral, ora ngalang-alangi annas ing manusa. Apa ayyu'minu ing yen to berlaku iman sapa annas utawa berprinsip iman sapa annas. Ifja'a ing dalem nalikane teka hume annas sapa al-huda apa petunjuk. Maksude teka niku dielingno. Illa angqalu kecuali yen to apa illa angqalu kecuali yen to padha meyakini sapa annas utawa kecuali yen to padha ngucap sapa annas. Ai qauluhum tegese pengucape annas mungkiri nah hale ngingkari kabeh. Mereka tidak menerima hidayat kecuali cara berpikir mereka aba'atsallahu basyarar rasulah. Aba'asana to bener ngutus sapa Allah Allah, ngutus basaron ing manusa biasa ya. Diutus rasulan ingkang dadi utusan, utusane Allah. Toh walam yab'ats lan ora ngutus sapa Allah malakan ing malaikat. Kul ngucap sira Muhammad lahum maring annas utawa lahum maring kufar. Lau kana fil ardi malaikatun. Lau kana umpama iku diparil iku fil ardi ing dalem bumi. Maksudnya diparil sing penghuni bumi iku badal basari hale dadi gendine manusa. Sapa malaikatun, sapa malaikat. Yamsuna kang padha mlaku-mlaku sapa malaikat ini nah hale tenang kabeh. Lanazalna yektine nurono sapa ingsun alaihi ing atase malaikat. Ingsun nurono minas sama sanging langit. Allah nurono malakar rasulah. Malakan ing malaikat rasulan ingkang dadi rasul. Idla yursalu krana ora den utus ila qaumin maring siji kaum sapa rasulun sapa rasul. Illa min jinsihim kecuali saking jenise annas atau jenise kaum. Liyumakkinahum supaya dadi mungkin hum ing kaum apa mukhatabatuhu apa dialeke rasul atau cara muhawarai rasul dialeke rasul wal fahmu lan mahami anhu sanging rasul. Kul ngucap sira Muhammad kafa nyukupi sapa billahi sapa Allah apane syahidan apane kesaksiane beni antaran ingsun wa bainakum lan antarane sira kabeh ala sidqi ing atase kejujuran ingsun utawa kebenaran ingsun. Innahu satamne Allah iku kana ana sapa Allah bi ibadihi lan pira-pira kawulane Allah iku khabiran dat sing bijak basiran tur mirsani aliman tut sing mirsani bi bawatinihim lan batin-batine ibad wa dhahirihim lan dhahir-dhahir ibad. Wa man te sapa wong iku yahdi ku nunjukna sapa Allah Allah fa wa mongko teman iku al-muhtadi iku sing hakikat nampa hidayat. Lawa man te sapane wong yudil ku nyesatna sapa man sapa Allah ing man. Falan tajida mongko ora bakal metuki sira Muhammad lahum maring man auliya ing pira-pira kekasih. Yahdunahum kang iso nunjukna sapa auliya hum ing annas utawa hum ing man. Man maknane jamak isa. Min dunihi tanpa nglibatna apa. Wa nahsyuruhum lan bakal giring ingsun hum ing annas yaumal kiamat ing dalem dina kiamat. Tak giring masih nakale lumaku kabeh ala wujuhi ing atase rai-raine annas. Dadi ora nganggo sikil nganggo rai mlaku. Umyan hale picek. Wa bukman lan hale napa jenenge bisu. Ya, wa summan lan hale kopok. Makwahum te panggonane man ku jahannam neraka jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira. Kullama khobat semangsane tenang apa nar, sakana tegese meneng apa lahabuha apa mulat-mulatin nar. Zidna mongko nambahi sapa ingsun hum annas sairon ing panase, talahuban tegese mulat-mulate, wasti'alan lan tegese barane bara atau mulat mutalah. Dzalika te mengkono-mengkono kabeh jazaa'uhum iku dadi piwalese kufar nggih, piwalese annas bi annahum lan saat annas kafaru ngafiri sapa annas bi ayatina kelawan tanda-tanda kebesaran ingsun. Wa qalu lan ngucap sapa annas mungkirina hale ngingkari kabeh lil ba'si maring tangi sangka kubur. A idza kunna ana ta nalikane wis ana sapa ingsun udzaman iku pira-pira balung warufatan lan kehancuran, balung sing wis ajur. A inna ana ta kita ulama usuna iktine den tangekne kita khalqan hale dadi makhluk jadi dan ingkang anyar. Awalam yarono ta ora padha ngerti sapa annas, ya alamu tegese ora ngerti sapa annas annahu ing satemene Allah alladzi rupane zat khalaqa kang menciptakan sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi ma'idhamihima sertane gedene samawat lan ard iku qadirun berarti ya kuwasa ala yakhluqa ento gawe sapa ladzi mislahum ing sepadane manusa, ail unasi tegese pira-pira manusa, unasi utai anasi sami jamake anasi utai unasi fis-sighari ing dalem cilike. Wa ja'ala lan gawe sapa Allah lahum maring annas ajalan ing tempo lil mauti maring kematian wal ba'si lan ba's tangi sangka kubur la raiba kang ora ana kemaman mujud fihi dalam ajal. Fa aba mongko ngemohi sapa azzalimuna pira-pira sing zalim illa kufuron kecuali kekafiran juhudan tegese kelawan ngingkari lahu maring ikilah ajal utawa lahu maring Allah. Fa aba zalimuna illa kufuron juhudan tegese ngingkari lahu maring hak utawa lahu maring Allah. Ini mungkin kula waca separuh mawon nggih, kula terangaken. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niki termasuk napa nggih ngaji spesial karena dalam tradisi Islam wonten wulan Muharram sekawan dimulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah kalian napa Muharram. Jadi salasun mutawaliyatun ngene Dzulqa'dah, Dzulhijjah napa Muharram, terus yang satu beda ngene niku Recep. Terus dalam tradisi Islam wonten minha arba'atun hurum dimulai napa Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus yang satu sendirian ngene napa Recep. Terus ada satu lagi bulan istimewa gini napa? Ramadan. Sing perlu jenengan ngertosi ngaten. Terus dalam 4 bulan suci itu ada ritual-ritual suci. Ini ku Idul Hijjah gadah musim haji. Nggih, Muharram gadah peristiwa-peristiwa kenabian secara global. Ini mulai Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad. Recep wonten Mi'raj, nggih, wonten apa? Mi'raj. Mun kula terangaken terus niki kula terangaken ngali khas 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 ahli Quran, khas ahli Quran. Wa ma mana'an nasa ayyuminu isja'ahum. Sebetulnya manusia yang menghalangi mau iman itu hanya karena mereka cara berpikir apa betul Allah itu mengutus atau mentugaskan manusia sebagai mediator, sebagai apa? Rasul. Di Rasul bahasa Arab itu safir. Safir maknanya apa? Mediator. Makanya kalau sampai di konjen-konjen Arab jenis safaroh. Safaroh artinya apa? Konjen. Perwakilan. Makanya dalam bahasa Arab dulu dan sekarang itu sama. Rasul itu maknanya delegasi. Sehingga dalam bahasa Arab ya biasa misalnya Rasul Najron maknanya delegasi utusan orang Najron. Nggih. Kula baleni malih ben sampean tahu ya. Bahasa Rasul itu artinya sederhana, ya mau utusan atau mediator. Makanya kalau orang Arab bilang misalnya tukang pos atau apa yang jadi mediator, misalnya kayak paspor itu ya namanya risalatul mutajawizat, namanya surat yang bisa mengantar antar nopo negara. Nggih. Biro biro imigrasi, immigration itu kan transfer antar negara. Jadi nopo risalatul mutajawizat. Lah jawizat maknanya saling melewati batas. Sehingga karena keyakinan manusia itu Allah itu tidak tersentuh, sehingga tidak tersentuh pula oleh manusia siapapun. Ketika ada informasi bahwa Muhammad itu Rasul, dia ini janggal. Aba'atsallahu basyarar Rasulullah. Lalu teknisnya kayak apa? Allah yang tidak tersentuh di alam sana, kemudian harus berhubungan dengan alam manusia. Nggih, niki rungokno tenan. Makanya orang-orang itu janggal. Apa betul Allah yang tidak tersentuh kemudian mengutus Rasul, mediatornya itu siapa? Lah, cuma manusia itu punya kenaifan sendiri. Gini kira tenang. Mulane ciri utama rasul atau ulama atau wali mau sitok, ikhlas. Usah gendhuwo kaya apa, nek ikhlas jek mlebu swarga. Timbang soleh tapi ora napa? Ikhlas. Sing ora iso mlebu swarga. Dadi kaya kula niku kriminal kaya apa, anggere ikhlas jek mlebu swarga awal wis. Tapi nek soleh kaya apa ora ikhlas iku ora iso mlebu swarga. Sama tak tunjukkan kuncinya. Kenapa bisa demikian? Ngeten. Pertama kali Rasul jadi Rasul, yang menciri khaskan dia seorang Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Karena logika ikhlas ini yang nanti menyambung atau menjawab kejanggalan pertanyaan tadi. Apa betul Allah yang tidak tersentuh, yang di alam lain, yang beda semuanya dengan kita, kemudian punya hubungan spesial dengan manusia yang bernama Rasul? Caranya itu kayak apa? Sehingga manusia ya ngomong kafir ki pinter, takokane deh. Kalau kamu Rasul harus disahkan oleh malaikat, dilegalkan oleh apa? Malaikat. Karena malaikat dianggap alam sing dekat dengan Allah. Paham? Tapi orang-orang kafir sendiri sebetulnya tidak pernah punya konsep malaikat itu apa, juga tidak punya. Tapi dia diasumsi malaikatlah yang paling mungkin jadi mediator antara manusia dan. Kalau balen ini bisa paham ya. Allah itu kan zat yang diyakini tidak tersentuh. Zaman jahiliyah wong nak nyebut Allah itu من في السماء, orang yang tidak tersentuh, adanya di langit. Pokoknya dengan segala titah kebesarannya Allah itu tidak tersentuh. Lalu ketika ada seorang menganggap dirinya sebagai rasul, tentu janggal. Lewat apa? Ini rumah tenan. Akhirnya mulai zaman Nabi Adam, terutama era Nabi Hud, Nabi Soleh, mesti orang-orang kafir itu semuanya bilang أبشر يهدوننا. Apa betul manusia itu bisa bawa nopo? Hidayat. إن أنتم إلا بشر مثلنا. Tenggene surat Yasin, kamu ya manusia kayak kita. إن أنتم إلا بشر مثلنا. Sebagian ayat إن أنتم إلا بشر مثلكم, semuanya kayak manusia, kayak kita. Kenapa kamu menganggap diri kamu rasul, saya tidak? Wong sama-sama berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini rungokno tenan. Nah, kenapa tadi saya mengatakan sebab itu ciri utama Rasul itu hanya satu, yaitu ikhlas. Cuma manusia ini naif. Ketika menyoal demikian, tingkat rasionalnya demikian, manusia punya kenaifan. Lho, janggale apa nak Nabi Soleh itu ngaku Rasul? Janggale apa nak Nabi Hud itu ngaku Rasul? Janggale apa nak Nabi Muhammad ngaku Rasul? Toh syariate, toh ajarane mung sitok, wong kon nyembah Allah. Kecuali Muhammad ngongkon, "Aku iku rasul, mulane hormati lan sembah. Aku iku rasul, mulane golekno bojo, golekno dhuwit. Aku iki rasul, mulane hormati." Kalau itu kelihatan salah karena mengatasnamakan Allah, kemudian yang untung dia secara pribadi. Kalau baleni malih. Sebab itu tenggene surat Yasin, di semua Al-Qur'an, ciri utama Rasul itu pasti pertama itu لا إله إلا أنا فاعبدني. اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا. Karena ketika manusia menyoal kenapa ada Rasul sementara Allah tidak tersentuh. Penyoalan manusia begini ini bisa terjawab, lho, kowe kok janggal wong dadi Rasulullah. Wong syariate lan ajarane ya mung sitok, wong penyembah Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono hakikate secara lahir Nabi yo disiksa, diintimidasi dan sebagainya. Toh tetap ngendikan kamu harusnya nyembah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula niku seneng nganti mati nggih seneng. Mbok dadi kiai rapati mulya nemen-nemen niku seneng. Piye, ciri utama ikhlas iku nak wong balik ning Pangeran, nasib kula wis ngeten-ngeten mawon niku mun maksimal. Ana sing hormat, ana sing percaya, loro telu mun sedengan, terus kula kakean. Sak musala mun kakean. Kakean tambah dadi hijab. Kakean dadi napa? Hijab. Kula umpama sing seneng siji loro pun sedengan. Standar napa? Standar udah bagus. Dan ini kula cerita, ini mergo niki penting zaman akhir. Ya, kula cerita detail secara ilmiah. Manusia itu mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat itu punya asumsi. Asumsi ini kemudian oleh orang-orang Arab disebut malaikat. Sebelum ada Rasul pun mereka menganggap ada makhluk yang namanya malaikat yang lebih layak jadi mediator antara Allah dan manusia, bukan sama-sama manusia. Orang Cina punya terminologi itu dinamai dewa dewi. Zaman Yunani kuno sebelum Masehi juga ada dewa dewi. Jawa kuno juga iya. Untuk yang kejahatan dari Betoro Kolo dan sebagainya, untuk yang apik dari resi siapa, resi siapa. Wong Islam di Nabi Khidir, wong gone pewayangan duwe sapa, Dewa Ruci, semanggon yoga napa sego. Sama, semua terminologi faham agama itu sama, istilah-istilahnya sama. Ya, istilah-istilahnya apa? Sama. Ketika orang Arab bilang Allah itu harus satu, orang Jawa sudah bilang Sang Hyang Widhi, zat yang serba apa? Esa. Makanya ketika Imam Ghazali menemukan bahwa Tuhan itu ada, itu bukan prestasi Islam. Semua dasar watak manusia itu tetap menemukan bahwa alam ini punya Tuhan. Sehingga dari awal Islam mengatakan agama Islam itu agama fitrah. Agama yang sesuai kodrat manusia. Kodrat manusia itu apa? Yaitu meyakini bahwa di alam raya ini pasti ada Tuhan, ada penguasa. Paham ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah lah itu yang baru ciri Islam. Ya? Menamakan Tuhan sebagai Allah itu ciri apa? Islam. Tapi kalau sekedar alam raya ini ada penciptanya, ada Tuhannya, itu keyakinan semua kepercayaan. Kemudian Kristen menambah itu Trinitas, itu ada Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Di zaman Yunani namanya Logos atau Logos itu. Terus zaman orang filsafat disebut akal awal, akal sani, akal apa? Salis ini teori-teori novel filsafat. Dalam Islam itu dikenal namanya Allah. Tapi dengan segala gelarnya Tuhan, dengan segala status Tuhan, manusia itu tidak yakin bahwa antara manusia dan Allah itu ada mediator. Nah, ini sudah diperkara. Kok iso wong kenal Pangeran terus entuk wahyu kok Pangeran, entuk titah, carane piye? Lah, berhubung cara mulai dhisik misteri, maka banyak orang yang memberanikan diri ngaku jadi rasul. Mulai Lia Eden sampai Ahmad Ulam bin Mirza sampai dukun-dukun sing mujarab. Karena hubungan manusia dengan Allah itu ora tahu jelas. Paham ya? Ora tahu apa? Jelas. Yang memperjelas hubungan itu hanya satu, ini yang disebut di Quran ciri utama ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Mulane kula niku ndonga terus mbek Pangeran. Kula niku bejo nganti mati iku nak rapati mulya. Tapi ngeten iki, ayat ngeten mboten populer. Cara rawuh mursid kula dibengkolang tenan. Ya, cuma nak bengkolang kula ya kuwalat tenan. Kira-kira mbek keramat kula, nak urusan ayat niku keramat kula. Ciri utama seorang nabi niku jare Pangeran ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Ciri utama seorang nabi itu tidak menganjurkan umatnya mengkhususkan dia. أن تتخذوا الملائكة والنبيين ora tanggung, ora trimo ulama, ora trimo mursyid, tapi napa? والنبيين. Ini ngono tenan. Ciri utama seorang rasul itu satu. Dia mengajarkan كونوا apa كونوا ربانيين. Ayolah kamu bertuhan. Ayolah kamu kembali ke Tuhan. Dan kamu harus yakin bahwa tidak pernah seorang malaikat atau seorang nabi berkedudukan sama dengan Tuhan. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. Niki rungokno tenan. Kenapa demikian? Ketika hubungan manusia dengan Allah itu tidak terpecahkan secara logika, secara rasional. Yang paling rasional hanya satu. Titenane wong tetap nabi, tetap ulama, tetap wali hanya satu. Yaitu dekne mau nganjurno supaya wong seneng Pangeran. Gampangane cara kowe kula ngoten. Kula niku jek eling pertama kali bapak wafat, saya pidato di depan santri, di depan orang-orang yang seneng bapak, kula bilang, "Jenengan kecewa mbek kiai ku oleh. Tapi kecewa mbek ajaran kiai ra oleh. Sampean bisa kecewa dengan saya, mungkin beda watak, beda visi, beda ide. Tidak boleh kecewa dengan ajaran saya. Ajaran kiai wong kon sujud ning Pangeran, kon salat, nak ndonga ya njaluk Pangeran, ya sudah. Lah, kecuali aku di ajaran wong kon seneng aku nganti kultus. Wong kon ngimani aku, nah itu mungkin resiko, bisa ya bisa enggak. Tapi kalau orang Disuruh seneng Pangeran, disuruh jaluk ning Pangeran, selesai. Umpama aku keliru ya tidak ada masalah. Harusnya juga begitu. Seorang mursyid itu pasti benar saat mengatakan wes aku jaluk ning Pangeran. Istighosah ya wes jaluk ning Pangeran. Wes nikmati oleh wiridan la ilaha illallah. Tapi nak mulai, tapi mandine nak mbek aku, lha iku perkara mesti. Paham? Iku mulai perkara, mulai kriminal. Mun mulai napa? Kriminal. Paham? Sanate mutabar nak lewat aku mulai kriminal. Tapi selagi hanya mukhlisina lahuddin, memurnikan agama hanya untuk Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Mulane Nabi Muhammad ditedir kere, ning Mekah yo kere. Ya disia-sia wong. Tapi anggere takok imat wis kere ini ya tetep ngaku nabi. Ya tetep aku nabi. Lah tugas apa, Mat? Lah ya kere tak penyembah Pangeran ya tok. Lah hubungane mbek kowe, Mas? Aku yang kawula biasa, nah aku tetep kawula biasa. Ya ngoten. Mulang takok itu yang jenengan ulama, Gus ya ulama. Hasil ulama piye ngongkon wong seneng Pangeran. Nah ambek jenengan lho, aku ya tetep wong biasa to, nek pas umat seneng ya seneng, ora ya ora, terserah kowe. Paham ya? Sebab itu Nabi itu bangga ketika beliau diberi gelar innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Satu gelar yang tidak menguntungkan. Neng Quran itu ono gelar Nabi Muhammad itu sederhana banget. Tapi itu menjadi benteng tauhid. Itu innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Nah, lucu. Seorang nabi dari Sayyidul Awalin wal Akhirin neng Quran mau digelari innaka sak temene sira Muhammad mayyitun ya bakal mati. Wa innahum lan sak temene kufar ya mayyitun bakal mati. Kenapa gelar ini begitu penting? Karena menjadi konstitusi tauhid, menjadi dasar tauhid. Jika Muhammad itu mati, maka dia jelas tidak Tuhan. Jika Muhammad itu mati, maka risalahnya Muhammad atas nama Muhammad akan berhenti. Tapi risalah Muhammad atas nama kebenaran orang nyembah Allah itu tidak akan berhenti. Mulane kula nyuwun nggih, nek sampean dadi ulama nih, misale sak pulau sing pengaruh duwe apa, aja seneng. Nek sampean duwe ikhlas aja seneng. Nggih biasa. Kula nanti saiki biasa, wong ora ketunan nggih biasa, wong janggal nggih biasa. Kula pancen kurang ajar tak niati. Mboten kok terus asli kurang ajar mboten. Ya mboten asli. Wah, kula niati. Sama tak ceritani, ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat. Padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah. Ning Quran dikei gelar apa? Kana yakulani to'am. Iku doyan sego. Jadi ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelari napa kana? Ya doyan napa sego. Nabi Muhammad itu untuk gelar innaka itu. Ana neh gelar afa in mata au qutila. Cek Muhammad mati cek dipateni. Dipateni kesane agak jaduk. Ora di fisik kesane. Ora di jimat. Tapi itu juga gelarnya Nabi. Afa in mata au qutila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis bukan sekedar dibunuh. Ada nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa, dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi. Dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi wa yaqtulunal anbiya bi apa? Hak ini Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya Allah. Sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan. Dia ini dikei mukjizat nguripno wong mati gelem. Akhirnya kepleset malah jaga pengen. Mana Nabi Muhammad gak tertarik itu mukjizat. Nabi gak tertarik mukjizat sing rawan melesetno ora tertarik. Yo kesopanan dadi wong. Ngajarane nek ditabuk pipi kanan dikei pipi kiwa. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaume wong kok sempurnane ngono. Nek ora anake Pangeran ora mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh, Nabi Muhammad itu nemen. Nah, sampean tak ceritani. Nabi Muhammad udah di nabi sakwise gagale Nabi Isa jadi nabi. Yaiku dekne kepleset. Nganti diarani Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu manusia. Iku sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. فنهش نهشة. وإني أعطيت له ذراع شاة وهو أعجب إليه. فنهشه نهشة. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya lahap. Dan saat lahap itu beliau bilang أنا سيد الأولين, saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo? Dahar. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain sidik tabligh amanah fathomah ditambahi الأعراض البشرية. Bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan. Termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan secara institusi tauhid. Karena semakin seorang nabi kental basyariahnya, semakin beliau hanya didudukkan sebagai manusia. Yang didudukkan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menguntungkan secara dakwah apa? Tauhid. Nggih. Paham ya? Lah Nabi Isa mboten kekhusyukan. Bener terus dadi ora tau salah, ora tau ngecewakno wong. Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing kena audit carane dadi nabi itu diaudit. Mergo kesakralan. Mulane kula mau dadi wong sakral tenan malah kena audit. Nabi Isa itu satu-satunya nabi yang cara dakwanya diaudit Pangeran. Ini tenggene surat Maidah Nabi Isa ditakoki. وإذ قال الله يا عيسى أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. Salem dakwah ku piye? Kok akhirnya disembah ku piye? Engko nang kowe sing ngajarno iku. Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing sampeyan ketemu Pangeran ditakoki أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون. Kowe ku piye kok malah takon dadi nabi ben wong nyembah aku malah nyembah kowe iku piye? Iku tunggale wong kon nglamar malah entuk sing dikongkon. Kowe ku piye cara dadi nabi ku piye? Iku Nabi Isa tok. Lah nek aja kaget nek ana ulama kadang umat jadzab iku ana ilmune, jadzab ku ana ilmu. Kayak tak terang ilmu tuwa. Mulane akeh kiai-kiai tok akhirnya kadang sak enake. Wong kenal Mbah Lim Klaten liwat misuh ya. Ya ketemu wong muni kakean. Ya kayak gini. Bahasan Mangli wong ngenang perkara anak bangga ana tamu langit dijedor kono ora usah mertamu aku. Akeh cerita-cerita orang yang dikenal wali sak urip-uripe misuh. Iku ana ilmune nggih. Sampeyan ora usah niru ora wali. Tapi ana ilmune. Oh, sak kula mawon nak kurang ajar tak ilmu. Nggih. Mboten ngaji ilmu tuwa ben ngerti sampeyan. Karena secara konstitusi tauhid lebih menguntungkan kalau seorang nabi menonjol sisi basyariahnya ketimbang sawangane sakral kemudian menyentuh level paling ekstrim, yaitu nanti takut dianggap tuh Tuhan. Paham ya? Nabi keliru-keliru, Nabi Musa gitu keliru-keliru. Budak Fir'aun mlayu tenan. Nah, ada para pangeran apa mlayu bareng. Paham ya? Ya mlayu tenan terbirit-birit tenan. Wah ketara manusa mlayu tenan. Ketika ngadepi سحرة Fir'aun nggih فأوجس في نفسه خيفة موسى, ya meriang tenan. Paham ya? Nabi Muhammad gini. Jadi Nabi Muhammad itu jadi nabi 600 tahun setelah kegagalan Nabi Isa jadi nabi. Iku Nabi Isa gagal malah dianggap pangeran utawa. Iku tunggali misalnya kados kula sebagai ulama Quran, wong luwih seneng Gus Baha timbang seneng Quran iku gagal. Tapi nak wong dadi seneng Quran mbek aku biasa-biasa wae aku sukses. Napa? Sukses. Soalnya wong seneng Quran perkara tak ulang ngaji aku. Bar iku mbek aku biasa-biasa wae sukses. Paham ya ana sing tak curiga, ana sing ora percaya, sukses. Berarti dadi ulama apa? Sukses. Lha ini tenan ilmu tuh. Karena saya tetap sebagai basyariah dan Quran tetap pada posisi yang paling sakral. Lain awalian. Maca Quran ora enak nek ora Gus Lho Quran jadi sifati ra enak. Oh, gagal kok dadi kiai berarti gagal. Paham? Ini tenan betul. Karena ini kasusnya kok Nabi Isa. Dia ini sukses jadi wong sempurna malah dianggap anaknya pangeran. Pangerane sing ngangkat malah disaingi dia. Iku sing disebut surat Maidah, "أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين." Satu-satunya nabi sing kena audit ngono Nabi Saka. Salem dadi nabi ku piye? Kok nganti akhirnya kowe malah sing disembah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon. Wah, bisa meriang tenan. Akhirnya Nabi Isa dawuh, "ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم." Sak roh kula sing tak syariatno nggih tiyang tak nyembah jenengan, Gusti. Terus "وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم. فلما توفيتني كنت أنت الرقيب napa عليهم." Ya Nabi Isa ya goblok, jawabe pinter. "Gusti, zaman kula tunggoni niku dereng ngoten. Bareng kula mati niku terus dadi ngoten niku. Nah, tapi niku rak kula wis mati, urusane jenengan." Eh, jenenge "فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك." Nah, jenengan siksa siksa niku kawulane jenengan. Ora kawula kula. Nah, tapi itu apapun alasan Isa tetap jadi pengalaman bagi Nabi Muhammad bahwa sebuah pesona personal, ya, sebuah pesona personal itu akan gawat sekali. Lalu kalau rapati seneng di presiden terlalu soleh, terlalu image-nya baik, gak pati seneng. Sebuah negara itu yang baik kalau konstitusinya baik, undang-undangnya baik. Jangan pesona pribadi. Kalau pesona pribadi baik itu gawat. Nanti orang tidak ikhlas kalau nggak di Presiden Soekarno, karena melahirkan paham Soekarnoisme. Penggemar Soeharto tidak ikhlas kalau presiden tidak Soeharto, karena sudah fanatik harus Soehartois. Nanti penggemar SBY juga gitu, harus SBY semua. Negara ini gawat. Harusnya rakyat Indonesia siap di presiden siapa saja asal sesuai konstitusi. Jangan ada revolusi saat presiden tidak Soekarno. Penggemar Soekarno, presiden harus berbau Soekarno. Penggemar Soeharto harus berbau Soeharto. Penggemar Gus Dur harus berbau apa? Gus Dur. Ini gawat, sebuah negara akan gawat kalau aturannya begini. Sebuah negara hanya bisa aman kalau konstitusinya dijalankan, undang-undangnya dijalankan. Meskipun harus ada personal yang jadi presiden. Faham, ini perlu kula terangaken mergo Nabi Muhammad itu menunjukkan sekali basyariah. Nabi hebat kok mau digelari "إنك ميت". Wah, itu kan menyinggung gitu. Gelar kok terima napa? "إنك ميت". Mat ki wis yo mati, mat. Malah ning gone "وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل". Gelare apa? "أفإن مات أو قتل". Apa nak Muhammad mati terus matine dipateni, "انقلبتم على أعقابكم", kowe nang kecewa mbek Islam, akhirnya balik kafir. Makanya ketika Nabi Muhammad wafat, sebesar Sayyidina Umar saja bilang, "من قال إن محمدا قد مات قطعت عنقه فإنما هو يناجي ربه كما يناجي موسى ربه." Siapa berani bilang Muhammad mati, akan saya penggal lehernya. Muhammad sekarang sedang munajat kepada Allah sebagaimana Musa sedang munajat. Akhirnya ketika Nabi jelas-jelas wafat itu, sahabat juga masih jeda, masih menunggu, merenung. Nggak berani memutuskan kalau seorang Muhammad yang dipuja-puja ternyata sekarang terbujur kaku. Nggak berani mengatakan itu mati. Apalagi di topan Sayyidina Umar pidato "إنما هو يناجي ربه". Lagi munajat. Akhirnya Abu Bakar rawuh, karena Abu Bakar memang terlambat. Beliau rawuh terus pidato. "من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات." Siapa yang menyembah Muhammad, itu Muhammad saiki mati. "ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت." Kalau sing nyembah Allah, Allah selawase gak bakal mati. Terus Kanjeng Abu Bakar membaca ayat "أفإن مات أو قتل". Akhirnya apa? Status Muhammad dianggap mati adalah status terbesar untuk menyelamatkan tauhid. Sementara prestasi Isa sing dianggap munggah langit malah dadekno wong sirik. Nah, gagah mati biasa. Faham? Maka jangan katakan kalau Muhammad tidak diangkat ke langit itu lebih tinggi Isa, tidak bisa. Justru Kanjeng Nabi mati wajar, menjaga konstitusi tauhid. Nabi Isa sing diangkat ke langit malah bluter, dianggap anaknya Pangeran. Nabi Muhammad yang biasa dipendem malah konstitusi tauhid selamat. Mulane kula gak gemen mati biasa mati. Mati ya setengah wong rapati percaya, terus wong misoi barang, cara kula gak aman. Wong kula nak kandha bojo kula, "Dek, aku nak mati, soale anggere kuburan wis jero ya nang pendem. Ora usah ndang kiai gedhe, cek kiai cilik, soale nak aku wong apik ya langsung mlebu swarga, nak wong elek dongan sak donya tetep mlebu neraka." Wis padha wae. Terus sedengan, mati gak ngel-ngel wong sak aku sedengan. Menawi kula nek wis mati, sakniki lah paling gak seneng. Kula nu bae kiai lah paling gak seneng ditamoni. Sawangane kok ngel-ngel wong. Kula lah yo kangelan maksudnya dadi kok. Gus, kula tak sowan jenengan. Napa nek sowan? Badhe matur. Matur niki nek wis sowan barang mau angel. Iki masalah ini wong dadi kiai ora repot. Wong kon nyembah ning Allah itu sesuatu yang enggak repot. Sesuai fitrah manusia. Wong kon seneng Allah sesuai fitrah manusia. Jadi kiai ora usah repot. Wong ngajarani sesuatu yang sesuai fitrah manusia. Kula nu mboten setuju ana ajaran ana muruah wong kudu jaga image, mboten setuju. Biasanya kanca-kanca pondok ini kadang jaga citra, kiai ini ra pantes, ini ra pantes. Kulo nate survei mulai dari Jogja sampai Bandung. Kulo nate teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah, teng putih-putih survei. Kulo nate teng Bandung itu 2 bulan, jan survei. Niku di sebuah musola sing kiai ini tukang adol bulus, ngerti bulus? Kura-kura. Anggere esuk ya dagangan kura-kura, kadang ya dagangan pitik, bebek. Anake wedok ayu ya kathokan cekak. Khase wong Bandung anak kiai lah blodor. Lho, ngono iku sing nyucup ya pirang-pirang. Angger bar maghrib sing ngaji Quran ya pirang-pirang. Lah, sing ngaji ya yakin nek wong kathokan cekak iku haram. Sing ngaji ya yakin nek adol bulus ora apik. Tapi ya tetap ngaji. Itu menunjukkan bahwa kerinduan manusia terhadap Quran itu normal. Tanpa mensyaratkan pembawanya ideal. Kayak kula bejinan saya khusuk sampean. Aku sering ra ketunan, omongan ngawur sampean, omongan khusuk tertata. Tapi sampean tetap rindu mbek ngaji Quran, rindu. Sing gawa gentol lah rindu sampean. Jadi sebetulnya kebenaran tidak menggantung sama yang bawa, nggih. Sama yang Wah, banyak desa-desa sing kiai ra kambenan takwa ya diterima. Salah ya ono kiai sing mensyaratkan dirinya nak gak kambenan takwa ora pantes, kiai ora kambenan takwa. Jajal lah wis kiai tetep biasa wae. Engko pun ya tetep padha wae. Karena sebetulnya orang mencintai agama itu kerinduan terhadap kebenaran. Sakjane wong dinabeni Nabi Muhammad bar Nabi Isa kudune kecewa. Nabi Isa itu sempurna. Gak tau misoi wong, ditabuk pipi kiri, dikekno pipi kanan dan sebalik. Nah, omongan terukur. Wes pokoke apik. Padahal Nabi Muhammad mboten, tabuke wong kon nabuk, ajarannya Muhammad nek diperangi kon merangi. Wah, ajarannya wis beda banget mbek Nabi Isa. Sayyidina Umar oleh nerusno wis kereng meneh, kowe dibikin tersinggung ora tersinggung, kowe khimar. Ajarane Umar malah parah meneh. من استهذب ولم يغضب فهو كالحمار. Paham? Tapi Nabi Muhammad sukses jadi nabi. Suksesnya karena orang khas ajaran Nabi Muhammad, orang bertauhid. Orang apa? Bertauhid. Malah Nabi ini untuk gelar الأعراض البشرية. Hanya seorang manusia. Tapi dari awal Nabi Muhammad jujur, tiap pidato mesti dimulai قل إنما أنا بشر مثلكم. Bukan شبيهكم tapi مثلكم. Dalam bahasa Arab مثل itu persis. Kalau شبه itu serupa, nak مثل apa? Persis. Setiap kali Nabi Muhammad pidato mesti dimulai قل إنما أنا بشر مثلكم. Aku manusa persis kowe. Cuma aku untuk wahyu, untuk nobat kenabian, dinobatno sebagai nabi. Ajarannya إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Pangerane mung sitok. Ya iku mulane sembah. فاستقيموا إليه, kamu harus menuju Tuhan. Jadi Nabi ora tau bahas awake pisan tok pas kawitan pidato. Aku iki manusa persis kowe. Aku dadi nabi. Lah, ciri utama aku dadi nabi, kowe iku nyembah Pangeran sing tenanan. Ya menuju ning Pangeran, istighfar ning Pangeran. Wes awake ora tau dibahas. Mulane nak tiang-tiang sing menyentuh ilmu hakikat luwih bangga Nabi Muhammad kapundhut dipendem ning tanah timbang diarani munggah langit. Malah repot. Iku ponakane Pangeran tanake malah repot. Sekarwan ning bumi ketok manusa, misale bar. Konstitusi tauhid aman, napa? Aman. Paham? Ini ilmu tua dan zaman harus paham dan harus bangga. Sebab itu Nabi Muhammad untuk gelar سيد الأولين والآخرين. Justru dengan kemanusiaannya yang sederhana, beliau jadi sayyid, jadi tuan betul. Dan kiai rapati sempurna itu malah barokah. Mergo penggantine sapa wong ikhlas. Paham? Lah, aku ideal malah wong, walah ra koyo mbah iki, ra koyo mbah iki, malah bar. Ini mboten urakan iki tenan, penuh perhitungan kalau ngomong ngeten niku. Paham? Lan kula nek jeng mati dimen dikenang ngoten tok. Men dikenang iso Gus Baha tukang mulang Quran, mulang tafsir ngoten tak dikenang. Ya pancen adone Quran diulangno, tafsir diulangno. Sok nggih mulang komik. Pokoke wong ngenang yang gitu-gitu saja. Sing sederhana, paham nggih? Sing napa? Sederhana. Paham, kula baleni malih. Jadi kenapa Nabi Muhammad begitu ideal di mata Allah, begitu hebat, begitu sempurna? Justru kesempurnaan beliau bukan dengan gelar-gelar sing gak wajar, misalnya mati dipendem ning langit dan sebagainya. Justru dengan status basyariyahnya. Yaitu sing diteruskan ulama, selain sifat empat itu punya sifat al-a'rad apa? Al-basyariyah, punya sisi kemanusiaan. Dan itu yang menyelamatkan risalah beliau. Ya, yang menyelamatkan risalah beliau itu ya sisi kemanusiaan itu. Karena beliau tidak pernah diasumsikan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Ini penting kula aturaken. Mergo sekarang umat itu banyak cari kesempurnaan. Misalnya saya Pak Presiden wong sempurna, kan arah kerja tetep ra mangan. Aduh, presiden yang ra pati sempurna lah, kowe sempurna tetap makmur. Kamu jangan menjadi bodoh untuk makmur menggantung seorang nopo presiden. Kowe malah goblok. Presiden punya tugas konstitusional untuk melakukan apa? Kita sebagai rakyat jadi kewajiban ngurus anak bojo wis. Malah seneng negara itu KPK tukaran mbek Polri. Ya kono ben di kegiatan tukaran kene di tukaran mbek tonggo, di musuh. Wis di kegiatan dhewe ora malah ada gendang, malah malah larut. Kene di kegiatan dhewe kono ya antar Polri KPK, kene tukaran mbek tonggo padha-padha di kegiatan. Ben ngurusane dhewe. Soal kita kritis-kritis. Dan kita kok mengantar institusi negara kok gak rukun. Padha kiri ora rukun ya biasa, ora biasa. Padha sak desane ora rukun iki. Padha nek pertanyaan ngoten nggih sah. Kalau balik ini balik teng inti masalah. Terus manusia itu kalau sudah punya asumsi itu dianggap ilmu. Dianggap nopo? Yaitu tadi. Kemudian ketika Rasul ya, ketika Rasul mengatasnamakan utusan Allah di mana Allah tidak tersentuh, manusia punya asumsi khayalan. Harusnya Rasul itu malaikat. Mergo malaikat dianggap makhluk paling dekat dengan Allah. Padahal wong kafir ya ora roh malaikat itu pakanan apa ya ora roh. Jenis apa ya ora? Ora. Akhirnya Allah ngendikan, lah saiki rasul sing rupa malaikat iku apa dari Pangeran? Dari Pangeran, قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Nak penduduk bumi ku malaikat, rasulnya ya malaikat. Berhubung penduduk bumi ku manusia, rasulnya ya manusia. Logikanya jelas, ngendikane Allah logikanya jelas. Umpama manusa iku diutus no malaikat, tentu dianggap monster. Ya saiki misalnya malaikat sing diutus ning manusa bentuke piye misalnya? Bentuke ketara malaikate. Kalau terlalu sempurna paling mbok anggap bidadari atau bidadara. Pokoknya mbok anggap wah iki makhluk gaib. Malah mbok anggap IT koyo ning barat atau mbok anggap makhluk asing. Nah, bentuknya menyeramkan mbok anggap monster. Lah saya misalnya sampean jawab, ya ndak Gus, dia malaikat tapi didesain mirip manusia. Lah iku padha mbek ayat ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Umpama manusa iku tak utusno malaikat, ya malaikat sing tak pacaki kaya manusa. Lah engko nak kaya manusa ya dianggap manusa. Nak kaya malaikat kok dianggap jin atau monster, ya padha wae. Intine jaluk muniku mau jaluk aneh. Jaluk aneh napa? Jaluk aneh. Mulane ciri utama Rasul namung setunggal. Dia itu punya risalah yang masuk akal, yaitu orang disuruh menyembah zat yang menciptakan langit dan bumi. Itu saja. Artinya cek sing gawa sapa wae itu sah. Ajaran ini pasti sah. Paham ya, kula baleni malih. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad itu satu-satunya nabi sing ketika pemimpinnya gagal, iku risalah tauhid jalan terus. Ora ana wong bejo kaya Nabi Muhammad. Ketika Nabi wafat itu digenti Abu Bakar. Kayak apa orang kecewanya? Dari orang paling sempurna menuju manusia biasa. Ya jajal, sampean genteni Pak Hamid Pasuruan, tak genteni tokoh Muhammadiyah, tak NU bingung. Hasyim genteni Gus Dur ora kok zaman Gus Dur. Kok sampean genteni Hasyim ya bingung ora kok zaman Pak Hasyim. Padahal terima manusia biasa. Iki Abu Bakar genteni wong sing bergelar Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Kayak apa itu? Cara nuruti kecewa? Kayak. Tapi Abu Bakar penak oleh pidato penak. Aku genten Nabi Muhammad itu mau sitok tok, wong terus nyembah Pangeran ya ngono tok. Di wong sing gremeng kaya apa ora masalah, entekno gremeng, ajaranku pokoke wong nyembah Pangeran. Lah, kecuali ajaranku wong hormat aku, lha iku perkara. Paham ya? Mulane kula ngiyai nggih pede, mbok aku sempurna mbok ora ya ora ora. Ngaku ya gak ajaran wong seneng Pangeran. Klirune ning ndi? Cek aku sempurna, cek ora sempurna, ngomong ngono mesti bener loh. Paham ya? Mesti napa? Mesti bener. Padahal kayak apa ketika Abu Bakar dibaiat, banyak sahabat Ansor yang kecewa. Sehingga benih-benih kekecewaan itu menjelma jadi Syiah. Karena awal Abu Bakar mimpin konflik dengan Sayyidah Fatimah. Orang tahu semua. Tapi kecewa Abu Bakar tidak menjadi kecewa dengan Islam. Orang cara beribadah tetap bertauhid. Orang kecewa Umar ya tetap bertauhid. Ali bin Muawiyah itu podo perangi. Saurip-uripe ra cocok. Sing Sayyidina Ali sak kelompoke njuk tulung Pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung Pangeran. Makanya ajaran Islam itu tidak pernah konflik. Ora ana ajaran bejo kaya Islam. Ali pas tukaran sak kelompoke njuk tulung Pangeran, Muawiyah sak kelompoke njuk tulung. Mulane setan paling pusing ngadepi wong Islam, pusing. Karena tidak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Ini perlu dicatat. Nggak bisa dibelokkan untuk menjadi syirik. Kiai tukaran malah apik. Mulane ana kiai satu klan tertentu atau satu dinasti tertentu, maslahate tukaran. Setan pusing. Pusinge pondok mau sitok. Gara-gara anak-anak itu tukaran, mutunge gawe pondok. Lah, setan mas aku mutung gak terus selingkuh, jebule tetep gawe pondok. Mbok tukaran meneh sitok ya gawe pondok. Lha, rumangsane setan nak bareng kecewa gawe bar ta gawe biliar ta prostitusi, jebule tetep gawe napa? Pondok. Mulane gak usah kuwatir sama nono kiai tukaran, NU Muhammadiyah tukaran. NU tukaran mutunge ya gawe pondok, Muhammadiyah tukaran di Universitas Islam sudah jadi kebanggaane wong Islam. Kakuati setan, paham? Lho, ini kita nih. Lu anggere takoki tiyang, "Gus, kenapa tokoh-tokoh itu banyak yang konflik?" Ya anggere Islam jek waras iku apik. Anggere Islam jek waras. Artinya waras sih. Ya ini disembah jek Allah. Nah, itu siapa? Mulane itu ada satu hadis dan ini harus dicamkan, dicamkan. Kanjeng Nabi nate bangga ngendikan, "Aku jadi nabi ku paling nabi paling top ya. Sayyidul awalin wal akhir. Mergo era aku setan putus asa." Jadi Nabi, mergo era aku setan putus asa. Nabi paling sial ya Nabi Isa. Mulane dan Muhammad itu sakit Nabi Isa. Sing seneng berlebihan kultus Isa anake Pangeran. Sing gedeng darani anak zina, sial terus Nabi. Sing seneng kebablas dadekno ndekne anake Pangeran iku Nabi Isa kecewa. Kecewa mboten Nabi Isa darani anake Pangeran? Kecewa. Sing seneng ngecewakno, sing gedeng yo ngecewakno. Sing gedeng nuduh anak napa? Sing seneng yo ngecewakno mergo nganggep dhekne anake napa? Pangeran. Nabi paling sukses Nabi Muhammad. Nganti saiki umatnya paling sukses. Kulo sering takok, "Gus, kiai kiai kok tukaran?" Jadi biasa, ora ono apa-apa. Mutunge kiai mbek kiai tukaran tetep gawe pondok. Sale kiai ning Rembang tukaran, mutung ora Pasuruan iki pondok. Mutung ning Bojonegoro nggih pondok. Lho, kok tukaran mbek kiai setempat mutung meneh nggih pondok. Pra setan kakuati. Tujuan utama setan nggodho manusa ora ben sirik ta ben selingkuh mbok melenceng. Jebule ora. Malah ngembangno agama. Pra lara. Paham? Lho, ini tenang ya. Mun Nabi ku bangga, aku jadi nabi paling sukses dari Muhammad. Mergo setan wis putus asa. Memang kalau dilihat dari segi ini putus asa sekali. Terus kalau darani manusa niku tukaran ku apik nggih mboten, tukaran ya ora apik tapi ben. Sing penting paham ya, ben. Ora usah sakit. Sing penting enggak usah terjadi unsur kriminal kok saling bunuh kenemenen. Ya tukaran sedengan yang ngrasani, neng-nengan sedengan. Cara kula standar napa? Standar. Yes. Ini standar toh, misalnya Kiai NU di kegiatan kritik jamaah tabligh, jamaah tabligh duwe kegiatan. Kiai kok dakwah ngenteni diundang, ora ono hadise. Sing ono Nabi riwayate Nabi undang-undang, ora ono dakwah ngenteni diundang. Nah ya padha ngritike wae apik cara kula. Ulama-ulama jamaah tabligh yang di Jogja itu rata-rata jebolan Medina dan itu banyak yang kawan saya. Mereka nak konsultasi di kula, Pak, Kiai NU itu kok aneh. Wong dakwah kok nunggu diundang, itu tidak ada dalam sunnah Rasul. Sunnah Rasul dakwah ya kiainya datang, Rasul yang datang. Iya ya. Engko nek ning Rembang ning kene diakui. Jamaah tabligh piye ra melok gawe masjid sing nguasai. Oh, kula niku pun pengalaman dadi iki. Kula wong piye tak kancani. Ya secara kula tukaran ngono sedengan, bagus itu. Artinya standar. Dan itu positif cara kula. Mergo sing kritik ya seneng Pangeran, sing dikritik ya seneng Pangeran. Ndak ada masalah. Iku mbok usir ya tetep wiridan, sing usir kok bar ya wiridan. Ndak apa-apa, cara kula tuh baik-baik saja itu pos. Setan sing kaku ati. Paham ya? Setan sing kaku ati. Mergo sing bar ngusir kok ya wiridan, sing diusir ya tetep wiridan, nyoros setan gak menang. Lah, itu hebatnya Nabi Muhammad, sukses melawan setan apa? Sukses. Mau sampean ngantuk kula kena ora kena. Tapi kula yakin diridani Pangeran, kula ngomong ngeten. Ainul yakin. Selain kula di dalil ya di data kula. Kula nak ulama peneliti ya punya dalilnya. Artinya hadis Nabi itu bangga karena setan tidak bisa memperdaya umatnya. Secara fakta ya begitu toh. Bareng usir jamaah tabligh masjid kok kiai ini tetep wiridan, sing diusir ya astagfirullah, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Itu sama baiknya. Cara kula sama baiknya. NU gawe masjid ra dadi pondok elek ya syukur, sing penting ikhlas. Muhammadiyah gawe universitas mewah ya sing penting mulyakno Islam di kalah mbek Kristen. Padha apike? Ya ben. Tukaran tuh baik saya. Paham ya? Cuma sing sedengan, jadi ora usah unsur kriminal sampai saling bunuh. Ini mun kriminal. Hukum pidana. Nang gremeng ra ono pidana. Gremeng ra ono napa? Pidana. Gremeng dijamin sampai hadis ora ono pidanane. Jare Nabi, Allah nyepuro umatku angger gething mbek wong ora diomongno, ora dikampanyakno, ora direkam lah ning MK iku isih aman cara kula. Lha iya kan ada إن الله تجاوز لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل به. Asal gremengnya tidak diaplikasikan dalam perilaku kejahatan sosial, gremeng, gremeng. Kalau jadi kiai pengalaman. Konjen Arab Saudi sing teng Jakarta, teng Jalan Kasablanka itu sering konsultasi mbek kula. Saya termasuk orang yang dimintai saran. Kula sering ditawani kaji. Pak, Pak, kalau ingin kaji ya kaji. Ulama aja bukan kaji ya sembah. Ya kaji, aku mesti kaji. Kaji mau warai kula. Kaji kewajiban aku sambung. Kula tersinggung rumasane perkara kula gething kaji keliru. Kaji ora wong Islam, aku ulama ora wajib kok kandhani. Mau nak kaji tenan sawangane dhek sing ngongkon. Lah mau kaji tenan ya perkara kok Pangeran, ora perkara napa? Ndekne. Lah goblok tapi. Itu sering ngeluh sama saya. Pak Bah, ngilangi khurafat di Jawa itu kok susah. Orang masih seneng kuburan, seneng batu besar. Maksudnya itu kayak apa? Orang kok punya hajat nyarinya kuburan itu maksudnya? Ya jawabku ya. Ya maksudnya ya nggak punya maksud, ingin ke kuburan saja. Nah, kalau maksudnya cari ketenangan itu kan sirik, karena cari ketenangan di luar Allah itu kan sirik. Angger sampean darani wong sing golek hiburan ning bar ya sirik, sing delok bioskop golek hiburan sirik. Sirik kabeh wis kudu. Sing mbok kritik kan mesti moro kuburan. Harusnya Anda itu jujur. Kalau yang sirik itu karena ke kuburan cari ketenangan, ya sirik pulang cari ketenangan di luar kuburan, misalnya ke bar atau ke nightclub, ke gedung bioskop. Lha wong Pangeran dhewe lho, malaikat dhewe. Nah, mungkin nak Pangeran ra bingung, Pangeran ra bingung. Tapi nak malaikat ya bingung ngadepi wong moro kuburan. Diarani sirik wong sing diwaca kalimat tauhid لا إله إلا الله. Diarani ra sirik wiridan arane kuburan ya ora mantep. Sawangane Pangeran ora ning kono. Paham? Mbok arani sirik ya ora iso malaikat, wong karuan sing dilafadzno kalimat tauhid. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Kadang tambah لا شريك له. Wis jelas ra sirik dong. Wis jelas-jelas wong maca لا شريك له. Ya tapi mbok arani ora sirik nemen-nemen ya repot. Nyatane gelem wiridan tenanan pendak ning kuburan. Nah, ning omah sane Pangeran ora pati kru, ora semangat. Ning kamar wiridan ora napa? Ora semangat. Jadi memang itu masalah-masalah tradisi. Sekarang tuh alhamdulillah pemerintahan Wahabi sekarang itu nganggep fenomena gitu itu tradisi. Tidak ekstrim kayak dulu, sithik-sithik divonis sirik, divonis sirik. Kulon itu menangi perkembangan Wahabi ketika ada perdebatannya dulu Syekh Manik dengan Sayyid Muhammad Alawi sampai terakhir era bin Bas, Abdul bin Abdul Aziz bin Bas dengan Sayyid Muhammad. Kulon menangi dan saya sering baca buku-buku itu. Ketika Sayyid Muhammad baca Mafahim يجب أن تصحح. Terus siapa, Abdul Aziz bin Bas ngarang هذه مفاهيمنا. Sak roe sama nak aku, kula niku mboten pengamat. Saya itu ikut terlibat dalam menerjemah, ikut terlibat dalam mensosialisasi, orang pengamat. Nah, sama nak paling krungu-krungu. Kulo niku tahu betul. Saya juga kenal banyak muridnya Said Muhammad, juga kenal banyak orang-orang yang berpendirian Wahab. Alhamdulillah, sekarang itu nganggep begitu itu kultural. Napa? Kultural. Kalau dulu enggak, memang kalau hukum itu syirik, bid'ah, dolalah. Kalau sekarang enggak. Karena ya alhamdulillah sekarang itu eranya global, di mana fenomena-fenomena tradisi ada di mana? Ada di mana? Mulane sekarang itu kadang ya bener cara orang berpikir sekuler ya bener. Islam itu mau wajib wong nutupi aurat. Lah, wong Jawa wis sarungan mbek klambenan takwa. Jubahan sunat ta ora? Ya barani sunat ya oleh pancen nutupi aurat. Ora sunat perkara jubahane. Ya biasa. Lah, kok biasa? Tapi jubahan kan Nabi Muhammad jubahan, Abu Jahal jubahan, jubahan. Lah, kowe nek delok film Arab iku bingung. Wong saleh mbek bajingane macake po padha. Paham? Nah, ning Jawa, film Jawa jelas, film Indonesia. Kiai ini kelambinan takwa, bajingane anting-antingan sitok, nganggo kaos ketat, celana jin suwek suwek suwek. Film Arab padha, sing garong ya jubahan, sing digarong gitu. Paham? Maka yang menjadi syariat Islam itu hanya satu, yaitu nutupi au. Coba lihat ulama-ulama top Pakistan, ya pakai turbus khas Pakistan. Ulama Turki juga pakai kopiah khas Turki. Wong India balik loh, nganggo ketu khas Indi. Indonesia nganggo ketu ireng. Padahal ketu yang saya pakai ini dipakai Muso, tokoh PKI. Zaman Sudomo nggih dienggo Sudomo. Paham ya? Sampeyan nak muni ketu putih lho, Rabi Yahudi ketunan kok sampean. Ketu sing ketu putih kaji ku wong Yahudi nganggo mboten? Sing buder. Nah. Paham ya? Sama. Tasbih, kowe ngalim sunat, Shaolin Temple tasbih luwih gede. Paham? Kowe ning masjid nyekel teken ngrasa sunat. Paus Yohanes nak pidato nganggo napa? Teken. Makanya Islam itu harus jelas. Makanya saya mengatakan institusi Islam tertinggi itu adalah tauhid, kalimatut tauhid. Sebab itu Nabi Muhammad menghentikan أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Yang sering dipuji-puji Nabi Muhammad hanya kalimat tauhid itu. أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Yang paling utama yang saya amalkan, saya dan nabi-nabi sebelum saya, adalah لا إله إلا الله. Karena kalau selain masalah tauhid itu bisa kultural. Ibadah sunnate sause tahallul iku luwih sunat tahlik timbang taksir. Gundul. Jadi syariat gundul iku wong nak kaji kesunatane nggo tahallul apik gundul timbang taksir. Tapi kayak ngerasa sunat temen-temen itu ya apik, tapi ya ora pati apik. Apike ya pancen محلقين رءوسكم ومقصرين. Tapi kowe nak gundul terus ngerasa khas ora iso, Buddha ya Gautama iki gundul terus. Shaolin Temple ya gundul. Paham? Ya macam agama di sini saya kembar, model-modelnya kayak kembar. Nah, sing nyangka nak tasbih Sunan Ampel khas dari sapa? Nek film Cina tasbih malah gede-gede. Gak trimo cekel ning tangan, dikalungno. Sawangane luwih khusyuk. Faham? Makanya kita harus bangga. Mulane ketika Nabi, yang menjadi ciri utama Nabi itu sebenarnya hanya satu, yaitu institusi tauhid. Dan konstitusi tauhid dalam alam nyata butuh penopang. Nah, di antara penopang itu gelar kemanusiaan. Ini dicatat betul. Di antara penopang itu adalah gelar kemanusiaan. Termasuk Nabi Isa digelari كان يأكل الطعام. Nabi Isa doyan sego, itu catat. Ya, Nabi Isa doyan sego, itu catat. Ternyata betul. Sampai kalau melihat perdebatan-perdebatan kayak Ahmad Deedat dan Stanley Fischer itu yang mengarah kepada ketuhanan Allah itu karena bukti bahwa Nabi Isa ada unsur manusia, manusia. Paham ya? Hanya unsur manusia ini yang menyelamatkan tauhid. Ya, unsur manusia ini yang menyelamatkan apa? Tauhid. Bahkan Nabi Muhammad diandikan أفإن مات أو قتل atau bahkan Muhammad terbunuh. Lho, terbunuh kesannya agak jaduk, gak dilindungi malaikat. Nggih mboten, terbunuh. Tapi itu baik, secara konstitusi tauhid tidak ada masalah. Paham ya? Tidak ada apa? Tidak ada masalah. Bahkan prestasi. Buktinya menurut Islam orang yang mati terbunuh dianggap syahid. Lah nek era saiki apa? Kok mati dipateni, dibacok mati ra jaduk. Apa hizibe ngopo? Lho, mati ngoten niku terhormat, mati napa sah? Sah. Sebab itu ada ayat yang sangat spesial tentang hal ini, disebut Quran وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Itu satu ayat yang kelihatannya aneh. Masa ada ayat yang mensifati gelar-gelar rasul yang kehormatan mau disifati ngene tok? Aku gak tau ngutus rasul ketika Allah, kecuali mereka yo tau mlaku-mlaku ning pasar, yo doyan sego, yo doyan mangan. Menyifati rasul mbok iso miber ta arang-arang mangan ta angger bengi tahajud, ora nyifati kok. Aku ora tau ngutus rasul kecuali duwe perilaku sering ning pasar lan doyan sego, doyan pakanan. إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. Itu kan kayak kayak mensederhanakan rasul. Mosok rasul ora digelari tahajud kek, tah poso kek, itu. Tapi mau digelari mlaku-mlaku ning pasar ambek doyan. Ternyata gelar ini penting sekali untuk menjaga konstitusi tauhid. Karena dengan tradisi ini kelihatan sekali kalau mereka hanya manusia, nggak perlu kamu tuhankan. Dan itu artinya tauhid aman, nggih, tauhid napa? Mun iki penting kula aturaken. Lan kula niku alhamdulillah nggih, kula masih dadi kiai ana sing hormati, ana sing nyucup ya macem-macem. Kula anggere isih tetep ning pasar ambek anak kula biasa. Pertama-tama nggih do takok. "Gus, wong alim ning pasar." Saiki do keselen takok bedino. Saya takok keselen. Aku ya ora tau jawab ya. Ngene lho, gampang. Nah, iki mbak aku ngecewakno kowe, kowe anggap ora ngiyekno aku wis bar. Wong kowe ora ngiyekno aku tetep seneng Pangeran, ora ono masalah ngene. Umpama kowe maksudno aku ya andalan Pangeran. Padha aku maksudno kowe andalanku napa? Pangeran. Nah, kowe ya terserah Pangeran sing mandi ndi, kita mandi aku. Makanya sekarang ya kita harus meluaskan pandangan. Negara ini baik-baik saja. Tradisi kita ada konflik ya baik-baik saja. Asal tidak terjadi tindak kriminal, tindak pidana. Wong konflik itu kan bagian dari kompetisi. Konflik itu kalau sehat namanya juga nanti kompetisi. Apa susahnya? Kita tukaran mbek dulur terus misah itu jenenge itu pertama mutung. Suwe-suwe nak mandiri, kok suwe-suwe nak sampai gelare ora kok mutung tapi mandiri. Bisa adike di rumah kakak terus tukaran mutung. Iku ora saiki, engko anggere mandiri, alhamdulillah saiki gak gantung kakake, wis mandiri, malah bar to. Dhisik pengurus masjid ning kene mutung mbek kiai ini minggat. Ya sampeyan nek dadi kiai, dhisik mutung kok kene, saiki dadi kiai dhewe, bar to. Engko bahasane rubah, dhisik anggota saiki ketua. Malah apik. Senengane kok memandang dengan sudut yang sempit. Paham? Mbok urip sing jembar dadane. Senengane kok repot. Gawe kategorisasi kok napa? Setan pikirane setan. Kok ciri utama kebenaran tuh يشرح. Ciri utama kebenaran انشراح الصدر. Dada itu enak, nyaman. Ciri utama kebatilan tuh يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. Jadi Allah itu punya apa ya? Punya kriteria, membuat kriteria. Ciri utama kebenaran itu انشراح الصدر, di dada itu enak, nyaman. Ciri utama kebatilan itu rubah, enggak nyaman. Jadi anggap aja nak saingan mbek tonggo masalah dunia kompetisi, saingan nyai ya kompetisi, saingan politik ya napa? Kompetisi. Engko nak mutung ya anggap aja latihan mandiri, kan enak dah. Latihan apa? Mandiri. Paham ya? Mulane jare kanca kula, bojo kula niku elek, Gus, tapi kula seneng. Lha piye? Nggo latihan nampa takdir. Nggo latihan nampa takdir. Aku nampa takdir latihanku ya nampa bojoku iki, Gus. Nek nganti saiki disayang dari iba aku wis ora sugih, Gus, kaji ya ora iso, sedekah ya ora iso, ibadahku ya latihan nampa takdir. Ya napa dekne iku. Ya, tak akhir-akhir kok bener, kayak kok pinter aku. Lha sampean saiki nak saiki jek melarat, anggap ae ibadah latihan napa-napa takdir. Paham ya? Gua iki latihan. Paham ya? Damel napa? Latihan. Tak kula ngaten, kiai iki latihan. Ini wong ra jelas ora bathi kok gelem, latihan ikhlas tau wis bar to. Anggapnya latihan apa? Ikhlas. Mula nanti diundang, Gus, kalau niki nyata ya, ada seorang wartawan methuki tim kula. Gus, kalau bisa ngaji misalnya di Antv atau di apa. Dijawab nggih, aku tak latihan ngaji sing ora jelas ngene iki. Ora wis suwi latihan kok sukses. Engko nak menawa gelem iki, latihan iki luwih penting. Ini cara dia melihat itu kan kalau kayak begini dikemas terus jadi apa, dapat apa. Nah, itu latihan mergawe. Iki latihannya ikhlas apa kayak logika ngono. Kowe ora roh ilmu kiai kok apa. Ora kok aku menolak ya ora, aku ya latihan mergawe, aku latihan ikhlas. Ya wis, wah, aku terus kok ora gelem ya ora, kapan-kapan ya gelem. Aku tak latihan sih. Tapi den, nanti kalau latihannya sudah bilang aja, ya. Ah, kiai sudah latihan. Kalau kulo dadi kiai tak anggap wis sukses. Itu tadi. Asal cara kiai kita menjaga institusi tauhid, konstitusi tauhid, itu pasti kita benar. Pasti kita nopo? Sama tak cerita nih, Nabi Muhammad tuh saking kepinginnya ketok menusani. Itu pernah ada satu kejadian dan ini di hadis sahih. Ya, di hadis apa? Sahih. Nabi itu kalau mengingatkan akhirat, itu luar biasa dramatis. Wah, sangat dramatis. Sampai sahabat sing wis mulai wis waya kumpul bojo ora sida kumpul, waya mangan ya ora sida mangan. Malah do sumpah-sumpah, wah la atazawwaju nisa. Wah, donya mok sementara, sok ben hisabe wis gak usah rabi-rabinan. Ana sahabat sing sumpah serapah, wa la akullah ma, wis gak mangan-mangan daging. Semarai mangan daging sahabat, nek sahabat mari nabrak-nabrak tok dindi, wis ora usah mangan apa? Daging. Sing sitok gak fa wa la aku manal laila wa la asuman nahar. Wah, aku bengi tahajud full, rino poso. Sing mari lali pangeran ya turu wis kriminal, turu napa? Kriminal. Wah, itu berlaku sampai beberapa hari. Sesuai Nabi dia sing bingung. Mergo biasane masjid rame ya ora rame, mergo wong do sibuk ibadah ning omah masing. Sesuai Nabi untuk laporan, wong wedok-wedok do terlantar, mergo sing lanang. Sing lanang do sibuk ibadah. Wah, akhirnya ditimbali meneh Nabi. Nabi nak ngendikan ya pede. Ngendikan ciri utama tokoh kudu pede lho, ora oleh tokoh ngendikan gampang, ora oleh. Kudu napa pede. Jadi Nabi nak ngendikan, "Wa inni la akhsyakum lillah wa a'lamakum lillah wa atqakum lillah." Ping telu. Inni la akhsyakum lillah wa a'lamukum billah wa atqakum lillah, kata gitu. Wong paling roh Allah ora aku, ngaku Nabi. Paling wedi Allah ya aku. Wong paling roh Allah iku aku. Paling wedi pangeran ya aku, paling takwa ya aku. Tapi ghaira anni atazawwaju nisa. Iku aku rabi. Wa aku lahmaku ya doyan daging. Wa anamu, aku ya turu. Wa sumu wa uftir, aku ya poso tapi ya ora poso. Apa artinya dari hadis ini? Ternyata konstitusi tauhid kadang selamat justru lewat unsur-unsur kemanusiaan. Kulo nate pidato teng Jogja, nate nggih pidato, nate ngaji. Wonten saya tuh pernah ikut seminar napa lokakarya S3 teng Hotel Sahid teng Jogja. Kulo nate ada satu wacana-wacana di mana dai-dai itu harus punya metodologi dakwah. Kamane dai atau kiai atau ulama kudu sempurna di metodologi dakwah, duwe pola-pola dakwah sing lebih sehat. Nah, jawabku enak. Cara aku dai mbek mubalig iku ora usah duwe metodologi dakwah. Ya ora usah sempurna. Pokoke sing penting ya ora kriminal nemen-nemen. Islam ya rapati kriminal nemen. Karena mensyaratkan sempurna itu aslinya mensyaratkan ideal. Itu nanti yang memenuhi kriteria itu jumlahnya terbatas. Misalnya syarat kiai, imam masjid syaratnya kudu ngalim, golek wong alim wis kangelan. Nggak mau tambahi wong alim sing bener malah angel meneh. Paham ya? Mau tambahi meneh. Ya wong alim sing di pekerjaan, kurang ada pekerjaan kok bingung wong. Malah angel meneh. Rata-rata wong alim nganggur. Nah, dekne nganti ngalim mesti ora PNS. Cara dekne PNS wis ora sempat ngalim, lah tugas ya. Nganti ngalim tahqiq ku bukti ora tau sekolah umum. Nah, nganti ngalim tahqiq PNS ora sempat ngomong apa? Nah, wis tugas sik. Berarti syaratnya mau telu yo, ngalim wis kangelan boleh. Ngalim ora kriminal yo kangelan, ngalim duwe pekerjaan yo kangelan. Artinya apa? Sama juga mengkerdilkan Islam karena nanti Islam tidak punya stok ibadah. Lah nek ora usah syarat, butuh niat apik mbek ra aneh. Misalnya nek ngrasa ora ngalim, ora usah fatwa. Wis angger jenggoten wis dadi. Soale bathuk ngecap ya napa? Dadi. Soale mbok khusuk 2 dina nggih napa? Dadi. Akhirnya kita punya jutaan dai. Mergo ora usah syarat ideal. Tau meruweman puluhan tahun, do tobat setahun iya, kayak Anton Medan ya bar ya ora masalah. Sak urip-uripe ku kafir Cina. Lho, masuk Islam setahun dadi dai, bar aman. Justru itu kita punya stok dai jutaan. Anake Karman Karlan sawangane ketunan ya dai, sak urip-uripe Cina kafir, bareng masuk Islam ya dai, sak urip-uripe preman tobat kaya Anton Medan ya dai, sak urip-uripe kaya Vitorolis macem-macem bareng tobat ya dadi. Itu malah kita enak. Ada yang tanya, apa tidak takut penyimpangan? Keyakinannya umat Islam seluruh dunia, standar itu kita buah Quran. Sehingga kalau seorang dai melenceng, tuh wong Islam yang ngerti, pancen menungso ya ono salah. Tapi dia tetap weruh nak hukum ya Quran iku, ora pak dai iku. Paham ya? Misalnya kados kula. Ana kiai korupsi. Ana kiai salah. Keyakinannya umat tuh kiai ini sing salah, tidak institusi Islam yang salah. Misalnya sampean seneng wong alim kudu ketunan. Paling banter, ya wis wae wong alim, tapi sayange tukang misuh. Ya jane ya ora apik. Tapi ya tetep ora ono masalah. Ya gremang-gremeng. Lah nek gremeng aku perkara ngono ya gremeng, tapi ketunan tapi ora ngalim. Lah nek gremeng ya padha gremenge to. Paham niki kula aturaken teng mriki karena institusi tauhid itu justru sering selamat kalau ditopang al-a'rad al-basyariyah, sisi kemanusiaan. Jangan kira untuk menyelamatkan tauhid itu malah kita butuh image yang baik, citra yang baik, enggak. Semuanya bukan kriminal, bukan apa? Kriminal. Makanya Nabi nate dawuh itu sederhana. Al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang baik yang penting tidak merugikan orang lain. Ora usah diprestasi akeh-akeh, pokoknya ra pati ngrugekno. Wah. Ini penting kula aturaken karena sekarang ada fenomena menuntut kesempurnaan. Orang kayak Pak Karno itu orang baik, patriotik. Gara-gara tidak bisa mengendalikan inflasi dijatuhkan. Wong negara baru merdeka kok kepen makmur ora ana inflasi, piye carane? Piro-piro iso mer? Wong era baru merdeka kok disyaratkan kemakmuran pakai ukuran inflasi ya jatuh. Kok era Soeharto disyaratno ngene. Lho, era Gus Dur disyaratno sehat lahir dan batin. Lah wong kok golek sehat lahir dan apa? Jasmani dan rohani. Jare era Habibie rohe sekrup. Era Megawati jare ngene, era SBY jare ngene. Lah dekne dhewe piye ora dipikir. Paham ya? Selama negara itu punya konstitusi, punya aturan main, itu akan baik-baik sah, baik-baik saja. Jadi kiai ki ngoten. Ora koyo zaman Mbah iki. Misale koyo kula ora koyo zaman Abai. Wah, anak kula nasibe ngono ora ono bae. Kula niku ora. Zaman bapak wong kiai ya ngono-ngono wae, zaman aku ya ngono-ngono wae. Makanya lewat ngaji niki, nggih, lewat lewat keterangan Quran ini sampean akan tahu institusi tauhid itu bisa selamat, tidak ada masalah. Justru lewat al-a'rad napa? Al-basyariyah. Dan ini harus jadi energi. Ya, lewat bulan yang suci ini, ya, bulan Dzulhijjah ini harus jadi energi. Saya niati dari rumah, saya bantu lewat sholat hajat ya. Kita harus menganggap sisi kemanusiaan itu adalah energi dakwah terbaik. Karena tidak bikin aneh-aneh. Kowe untuk Islam ning Jawa baru kae pedagang songko Gujarat, India, moro Aceh lewat dagang. Karena lewat secara wajar, yaitu antar negara hubungan mesti karena ada dagang, malah diterima. Coba kalau dari awal coba namanya dakwah, wong janggal, iki aliran opo? Islam teng Bali ora baru kayak kiai. Ana wong Madura merantau bakul sate, kok ponakane dijak sisi komunitas dijak, nek wis akeh nggih masjid dadi Islam. Wong Padang juga begitu, di Ambon, di Maluku begitu. Artinya apa? Perilaku kewajaran ini betul-betul energi. Kowe dakwah langsung kiai keturunan pambinan takwa ning Bali mesti diusir. Negara mana saja diusir. Coba kalau kamu misalnya ke Eropa, umumnya orang dagang-dagang, umumnya orang apa-apa, bisa. Coba sekarang ada Islam di Australia, di Amerika, di New York, itu yang bawa pedagang Aljazair. Nggak ada dalam sejarah Islam di bawah ulama. Meskipun di hati mereka mengalir darah ulama. Tapi yang menyembul di permukaan adalah perilaku dagangnya. Ya, perilaku apa? Dagang. Makanya nggih, kula nyuwun tenan nggih tengene jamaah mriki. Latihlah bahwa kemanusiaan itu energi. Karena apa? Inti Islam itu adalah tauhid. Saat kita menonjol kemanusiaannya itu tidak problem. Kita tidak perlu image yang berlebihan. Ya, nggak perlu image yang apa? Berlebihan. Mulane cara kula dadi Pak SBY, dadi Pak Jusuf Kalla, dadi pejabat-pejabat besar. Saya ini manusia tidak sempurna. Justru kalau kita tidak sempurna, rakyat harus bantu untuk menyelesaikan masalahnya sendiri sendiri. Saya punya kewajiban institusional untuk melakukan ini. Tapi karena saya terbatas, cobalah rakyat ikut bantu, ikut sejahtera tanpa saya, tanpa bantuan negara. Meskipun negara tetap bertugas ingin mensejahterakan rakyat. Itu akan lebih baik karena mengaku tidak sempurna itu sangat baik. Lalu kalau seneng ya, bukan berarti saya seneng siapa-siapa. Saya itu seneng model sekarang ini. Artinya presiden sekarang, presiden mulai Gus Dur, era-era sekarang itu kan sering ngakui bahwa negara harus dibantu masyarakat. Itu memang harus diulang-ulang. Karena apa? Menunjukkan ketidaksempurnaan itu malah baik karena nanti rakyat akan berlatih mandiri. Kula niku jek eling almarhum bapak kula. Bapak kula nak ambek kanca kula hormati pok. Nggih, bapak kula almarhum. Terutama zaman kula tesih mondok, nak ambek kanca kula dihormati. Kula nate tanya. Bapak itu kiai besar. Kenapa kok hormat betul sama teman saya? Jawabnya bapak enak. Lah ya leha, aku iku meseli paling sak wulan pisan. Iku mbok cukup ora ya ora. Nak kowe ra cukup mesti sing bantu iku kanca. Sing bantu mesti napa? Kanca. Artinya fungsine kanca ya kaya aku. Aku nyukupi kowe sak wulan pisan. Iku ora roh mbok cukup ora. Kowe nak kekurangan ning pondok tentu yang bantu kanca. Jadi ketidaksempurnaan orang tua yang diakui tidak nyukupi itu baik untuk tawaduk saya, juga baik untuk teman-teman saya. Akhirnya aku sing alim iso dimanfaatkan kanca-kancaku sing bantu saya. Saya yang orang alim kurang juga terbantu oleh mereka. Dan itu tidak masalah. Buktinya Nabi Muhammad. Kenapa Nabi yang orang sempurna tidak ditakdir berkecukupan secara ekonomi? Ditakdir kere, isane mangan yang ngenteni ditulung sahabat Ansor. Kena apa ora jalan pintas? Jare dungane mandi mbok donga berkecukupan. Lah saiki aneh-aneh dai-dai. Ideale dai di pekerjaan tetap. Ideale wong sing ekonomine makmur, cangkemmu, pengen-pengenan buyotem. Lah nek wis cukup kabeh niku ora tertarik dadi dai to. Mana mungkin orang berkecukupan tertarik nekuni profesi napa? Justru profesi dai wong-wong nyakang-nyakang itu menarik. Rodok golek jati diri sithik-sithik ngoten malah menang. Mboten ini perlu kula aturaken ya, karena sekarang itu apa-apa itu dielmoni, termasuk pakai metodologi, dan kadang metodologi itu menuju, kalau bisa menuju kesempurnaan. Memang menuju sempurna itu baik. Tapi ketika itu menjadi syarat, maka yang memenuhi syarat itu hanya satu dua orang dan itu mengkerdilkan jumlah dai yang ada di Indonesia. Karena kan nanti yang tidak sesuai kriteria itu akan dianggap tidak ada. Dan ini nanti yang rugi juga umat Islam. Makanya balik ke penelitian saya tadi, saya itu di Bandung meneliti di sebuah musola di kawasan TEDC, itu kawasan pusat teknologi terapan itu, di BPPT itu. Itu ada seorang kiai punya musola yang ngaji itu ya banyak. Kalau habis maghrib ngaji Quran itu banyak. Nah, esok dia ini santai, kadang dagang bebek, kadang pitik, ya kadang kura-kura, kadang bulus. Umatnya tak takok iya santai, wong santrine wonten sing iso ngaji. Anake ya kathokan cekak, damai, udah layu ya wis perawan. Ya memang itu tidak sempurna anaknya seorang kiai yang baik gimana ya jilbaban. Ya standar nutupi aurat. Tapi kan itu urusan anaknya, tapi apa kiai ya mulang. Anaknya ya apik ya nganggo jilbab. Tapi ketika anaknya melanggar ya tidak ada masalah. Nyatanya umat tetap ngaji. Sampeyan sekarang cek, cari orang-orang sing anak jilbaban. Kadang anak jilbaban tok ra musola. Kadang anak jilbaban terus bapake ra iso ngaji. Apa perkara anak jilbaban terus ngaji bapake? Lah nek bapake ra iso ngaji iki. Pirang-pirang tuh sakniki. Tapi dengan kita ngakui fungsi masing-masing, kita tidak perlu mensyaratkan ideal. Akhirnya umpamanya dia pinter ngaji, ya itu ngaji. Akhirnya yang lucu itu apa? Ini yang perlu sampean catat. Perawan-perawan di sekitar situ ya tetap jilbaban. Jadi ini sungkan Pak Kiai. Padahal ya ora anak Pak Kiai dhewe ora usah jilbaban. Artinya umat itu pinter kok memposisikan diri masing-masing nopo? Iku waktu gale ke wong tua nganggur atau di kiai nganggur. Kiai mau nganggur lah ora engkek. Nah, ana santri alumni teko ditakoki, "Cung, kowe kerja apa?" Santrine yang ngerti. Nak kiai ini ku nganggur kok ora jawab, nganggur kok jenengan ya ora. Padahal kiai ini jelas-jelas nganggur, ora PNS kiai ini. Artinya umat itu bisa memposisikan diri, nak Pak Kiai nganggur pantas jadi kiai penggane wiridan. Tapi kiai ini ya takok, kiai kerja mau pojok. Tapi ana kanca kula sing kurang ajar, dekne ku mangkel mbek kiai. Perkara ora kersowan ditakoki kerja mau apa. Dene sesuk nekat. Cung, kerja mau apa? Nganggur 400 jenengan. Kurang ajar. Dan artinya selama ini kan gitu ya. Misalnya kita punya mbah, mbah itu sudah sepuh nganggur. Karena orang tua dulu itu kan tidak PNS, ya orang untuk pensiun. Nah, ya mesti takok lah, lek kowe wis kerja apa? Ya kita tentram mesti tanya itu. Mbah, dongakno kula nembe kerja niki. Artinya umat tuh bisa memposisikan diri, nak mbah iku wae ra kerja, nak aku kudu kerja, nak kiai nganggur ra apa-apa, mungkin mulang, mungkin wiridan, nak aku kudu kerja. Artinya tidak harus ideal. Lalu kalau betul setuju, ono standarisasi dai, standarisasi mubalig, terus kadang dikumpulkan di Jakarta, pembekalan para dai. Oh, sing dhewe ra jelas. Artinya kalau itu sebuah organisasi ya saya setuju-setuju saja gue kegiatan. Tapi tidak usah apa ya, latah terus seakan-akan perlu bekal, perlu apa. Bekal ini ya itu sih tok ikhlas mengatur dulu. Paham ya napa? Ikhlas. Lah cuma nek ditakoki hukum ora usah jawab. Masa jawab jenenge ora ikhlas. Ora ikhlas itu jujur artinya. Yen takoki hukum aneh-aneh, mboten ngertos. Alhamdulillah kok mboten ngertos. Wae jawab jujur. Alhamdulillah kok mboten ngertos. Lah kiai kok ora ngertos. Kula mboten nate ngaku kiai, jenengan terus nyeluk kula kiai. Kula piyambak mboten nate nyeluk awak kula napa? Kiai. Lalu kalau agar tiga tiyang, Gus, jenengan ulama ora? Sing darani ulama kowe lho. Berarti nek aku gak sesuai kriteria ulama, kowe sing bodoh ora ulama, barani apa? Ulama. Kowe sing bodoh malah bodoh-bodoh nah aku ayo. Wong kowe sing bodoh malah bodoh-bodohno. Sing darani aku ulama ra kowe. Sing kecewa ya kowe. Berarti kowe sing salah nama. Saiki sing kecewa ya ku kowe. Lah aku dhewe biasa mau mbok takoki jeneng sapa Bah. Aku muni ngono tok to. Kowe sing darani ulama, saiki kecewa mergo aku ora sesuai kriteria. Berarti kowe keliru, survei orang mendalam wis kowe ngukumi ya meniku. Paham ya, muni iki kula balik, kula ngaji ini kula niati. Jadi omongan kula sing nglantur wau namung setunggal muaranya bahwa institusi tertinggi dalam Islam itu tauhid. Dan yang menyelamatkan tauhid itu ikhlas. Ikhlas bisa muncul kapan saja meskipun kita sebagai manusia yang profan, yang tidak sempurna, yang penuh compang-camping sana sih, sana sih. Kita utang jasa ambek sejarah, dari Kalijogo tau bajingan ya dadi wali. Ning Jakarta dari Anton Medan tau nakal ya dadi dai. Lagu religius sing kau pondok hadruan ya ora laris. Sing laris sing nyanyekno ungu. Padahal mbok islami mbok ora islami, perilaku hariane mbok islami mbok ora islami. Gereja ora islami nganggo religius laris. Kowe sing islami mbok tutak-tutuki ora laris. Nganggo hadroh gegere ora karuan ora lah. Lho nggih, itu memang kalau Allah sudah ngersakno mau apa? Orang kurang lagu religius itu dari penyanyi-penyanyi yang akwal hariannya tidak religi. Sing religius gawe lagu, wah, gak menarik dari awal. Roh hadroe nganggo terbang gawean Lamongan seminder. Wis meriang sing ngrungokno wis apa? Meriang. Artinya apa ya sudah lah, yang dakwah lewat gitu ya bicara, yang lewat gini. Mulane kula kan gaya anak-anak ya mboten purun. Oh, menarik iku lho ya nak model klasiknya, kan ada modern barang malah repot. Sing lewat modern nggih monggo lewat modern. Sementing sama-sama dalam bingkai waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Sing ngendikane Allah wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah. Nganti matek nganti kiamat elek ambek apik iku beda jare Pangeran. Artinya wong duwe nurani. Mbok kiai sempurna sundul langit tak salah perasaane umat yang ngerasa salah. Toh umat tetap hormat karena umat bisa mendudukkan masalah. Pak Yai ya manusa ya kadang salah. Ya sudah tetap hormat. Pak Kiai ini dhewe sedurunge ditegur umat nek bengi ya istighfar robbana dzalamna anfusana. Padha apike baik-baik saja. Cuma sing jadi masalah kita punya tingkat suudzon yang lebih baik ketimbang itu. Nah itu semari perkara. Suudzonnya lebih subur ketimbang hitung-hitungan berpikir secara optimis. Optimis. Wis mari kiamat ini. Kita tahu-tahu tidak berpikir secara luas, secara pandangan yang luas, tapi penuh nopo curi, penuh curi. Malah ada nanti seorang sahabat ditanya, "Kalau saya hidup di sebuah negara yang pemerintahnya korup, yang pemerintahnya tidak benar, gimana?" Jawab Sufyan As-Sauri, ini seorang angkatan tabiin, "Aku masuk negara yang pemerintahnya zalim itu luwih apik timbang masuk komunitas soleh kabeh tapi tidak ada sistem negara." Tidak ada sistem apa? Negara. Terus ditanya, "Kenapa itu?" Sebuah sistem negara itu mbok paling kafiro, tetap mengharamkan pembunuhan. Jadi masyarakat itu tentram karena pembunuhan dianggap kriminal dan nanti urusan dengan polisi dan sebagainya. Tapi sebuah komunitas soleh yang tidak bernegara itu rawan ada aturan sing atas namakan Tuhan. Coba sekte-sekte itu, berapa sekte yang punya aliran aneh-aneh? Orang berbunuh diri dewe-dewe karena nanti dijamin masuk surga dan sebagainya dan sebagainya. Kowe dadi kiai aja, Pak, perkara ini saiki presiden ono rupane SBY, ono menteri, ono polsek, polres. Kira tetap polres lah tetap seneng. Eh, sing ngurusi ratan wis ono bagian polisi. Nah, golek maling ya ono. Jadi kita ngiyai tenang, bagian golek maling ya. Ya, nunggu polisi ya tenang, sing mulang ngaji ya ono bagian kiai. Bahwa harus ada pembenahan sana sini itu iya, tapi sudah ada sistem negara ini lumayan. Coba kalau sistem negara tidak jalan, kita mungkin revolusi hanya untuk menentukan siapa layak jadi presiden. Kita revolusi ulang dari awal. Toh hanya mencari siapa yang jadi presiden. Toh setelah iya pun belum pasti yang terbaik. Faham ya? Nah, ini bolak-balik kalau matur ya. Coba lah lewat ngaji ini kita berlatih untuk mengakui bahwa proses kemanusiaan yang wajar adalah energi. Kulo sakniki kroso. Bojo kula nak roh kelemahan kula jebule energi. Mergo dia terus ingin menutup kelemahan saya dengan kelebihan dia untuk ngrumat anak. Jadi nek ra duwe iku sing pede. Kowe ra duwe, bojomu mungkin punya langkah tertentu supaya mencukupi anak. Tapi kita kan kadang malu menutupi diri kita, kekurangan kita itu malu. Akhirnya kita sendiri menciptakan kemunafik. Paham ya? Mulane niki kula lewat ngaji niki ngendikane Kanjeng Nabi itu tidak ada masalah. Nggih, kekurangan-kekurangan itu al-a'rad apa? Al-basyariyah. Sebab itu kita harus terima kasih sama ulama ketika mensifati Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatonah, dan ditambah satu yang bernama sifat jaiz al-a'rad al-basyariyah, bahwa para nabi itu punya sisi-sisi kemanusiaan. Termasuk sistem revisi ini harus dicatat. Dalam semua agama itu ada sistem revisi. Ini sing disebut ning terminologi agama nasakh mansukh. Kok ora anggap ngene? Berarti Nabi ya di undang-undang sing gagal produk. Lah, buktinya direvisi, diamandemen. Itu wajar, dalam proses sosial pasti ada revisi. Ya sing disebut ning agama nasakh. Kok ora kowe muni ngene? Nasakh mansukh itu bukti gagal produk. Bukti ini direvisi mergo dhisik salah, ya enggak. Dalam proses sosial tentu ada kewajaran nasakh nopo? Entah itu karena satu zaman, entah karena satu kondisi. Ketika kamu ditanya, "Cah cilik apik apa?" Ngombe susu. Nak wong tuwek ngombe kopi, mosok diwalik, cah cilik kan ngombe kopi, wong tuwek kan ngombe apa? Dalam kehidupan sehari-hari aja wajar sebuah revisi, kenapa? Wajar. Ini kulo nyuwun tenan lewat ngaji niki, biar kita ini punya limpahan dai yang luar biasa, punya mubalig yang luar biasa jumlahnya. Karena kita tidak mensyaratkan sing aneh, sing aneh-aneh. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Syaratnya apa itu tadi? فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا غفور يا شكور حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد حتى ترضى. Lakal hamdu ya Allah hatta tarda, lakal hamdu hatta tarda. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa safika Isa manasatu khairatan fika sayyidina Nuh wa jannil mursalin anbiya wa syuhada sholihin. Ilahana anta qayyimus samawati wal ardi fatir muttaqna fahfatna jami' wa asimna jami' wa fatna ya Allah min al-fali al-fitani wal afat. Ilahana anta asimuna hafiduna fahfatna wa fatna jami' ya Allah. Nas'aluka ya Allah bi anna lakal hamda la ilaha illa anta ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram anna nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa talamizatuna rasulaka Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi ayatika yu'allimuhum kitabul hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim wa rasulan ya Allah kana yaslu alaihim ayatika yu'allimuhum kitabul hikmata wa yuzakkihim. Allahumma fadzi anna khairan katsira wa shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim asma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jangan lupa untuk tinggalkan komentar Anda dan klik like jika kalian suka. Silahkan share dan bagikan ke teman-teman Anda. Untuk berlangganan kami, silakan klik subscribe channel Ngaji Kiai. Wassalamualaikum warahmatullahi.